Adipati dawuh sinuwun. Tambah 1 dadi iki doprak niki lho, niki doprak. Ya yo ngetek yo. Ayo. Dikeki mic. Nyekel mic. Ayo. Tak pinter 1 dadi Dayun. Yuk. Nyekel mic. Iki, Pak. Ayo. Nah, pinter paling mic. Ning kudu iso lho iki. Iso, iso. Nek ora ora iso bali. Toprak tobong. Dikeki keris. Dayon bapakne Turkiem. Kenging napa lurae? Kowe aja melu bindeng, sing bindeng aku wae. Kula kenderek sinten nek mboten nderek sampeyan. Aku entuk dayon apik, aku entuk dayon apik. Aku kepengin ketemu grawaku. Sinten iku garwa panjenengan? Waeto karo piyungan. Oh nggih. Ndoro waeto karo puyengan. Nah, ngono dibenerke. Iki waeto karo puyengan calon garwaku sing wis tak imbu. Kok dimbu pripun ta? Suwene ana 3 taun manjing ana ing Taman Blumbungan. Manuta kowe ya wong ayu. Aja nganti kowe kok nolak apa sing dadi katresnanku. Sakloron kowe wong ayu kabeh manuta. Aku arepa wis tuwa ke nek mangan isih imbah-imbuh. Manuta ya wong ayu. Punten dalem sewu Kanjeng Adipati. Kepiye wong ayu? Kersanipun menika dos pundi to? Wong kula menika sampun wong wangsul matur, mboten purun, mboten sagah. Mbok pados putri sanesipun rak malah gampang kepenak to panjenengan menika? Benang lawe klasa amoh. Tegese nek ora kowe aku moh wong ayu. Kene kae puyengan rene ya. Cinten. Kula ta? Kowe. Niki mawon. Niki lho, niki sing luwih cilik. Niki mah luwih penak. Iki lho kok ngawur wae piye to? Kowe wae to yu, aku ya wedi ngosok kaya ngono kok di aku jodohke karo aku. Aku cilik ya seneng, gedhe ya seneng. Manuta. Manuta wong ayu. Kowe njaluk apa tak turuti? Waton ora njaluk sandang pangan, manuta ya wong ayu. Mbok sampun ngaten menika. Mbok rada mundur kemawon iki kok ngesuk-esuk to ya? Aku terpedo, ora iso mundur. Mbok padhake pit wae. Iki tangan iki ora selawean, mbok nggih anteng kemawon ngaten lho. Tanganmu ndi? Badhe menapa? Kene kok ndak kleru ngrauk ager-ager kene wong ayu. Kowe nggawa ager-ager ta yu? Nggawa ager-ager. Kowe rada mundur Dayun. Ndak ngurusi lengku arep. Duh, iki wong tuwa kok ya kencenge ra jamak to iki mbok. Aja polah kok ndak merucut. Duh, Kanjeng Adipati, mbok sampun ngaten menika. Aku wis kebaca tresna karo waeta puyengan. Diajeng iki lho. Kok sik stop. Hop. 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 Sampeyan ki ngerti bahasa Indonesia ora? Aku ora ngerti basa hub. Stop mandek, nggih. Kowe kok nganggo jam barang. Lah napa niki kan ben ngerti wektu ngenten lho. Sak menika sampun jam 2:30 kliwat 10. Mah kaya wong munggah sahur. Kuwi jenenge kowe ora nggatekke dawuhe Pak Guru. Lah pripun ta? Ning sekolahan ke wis diumumke saiki usume nyamuk demam berdarah. Terus? Nek gigit ki jam 10 utawa jam 3, kowe aja nganggo jam, nyamuke men bingung kene. Kok sik ta, jenengan iki jenengan mawon lem mlampah ngenten iki lho. Masa kula kan dadi bojone panjenengan lak nggih kula niku mboten purun to nggih. Aku ki pincang meng sikile. Terus liyane normal. Liyane normal ya wegah tepen. Melangi. Ora ngandel. Dayon. Kula. Mbok yo iki dielekke. Dayon mekmu cedakno lho mek. Nah, Tresno kali jenengan. Aku mik Mike mboten cedhak. Diladosi mawon. Heh? Diladosi mawon. Aku kok le kepinuk diladeni. Menika nggih Kuwi ratu. Ratu, aku ki cok nggo ceki. Mula manuta kene wong. Kuwi udu ratu ning kucing kuwi. Kucing ya ora apa-apa. Alah diajeng puyengan kok ya ngerti kucing. Wis to manuta karo aku. Sesuk omahmu sing batako kae dimbrukke. Kok dimbrukke? Sesuk tak ganti sing alus. Dadi apa? Ganti kerdus. Kene. Pemulung iki. Lah kok malah saya amoh. Sesuk omahmu kae tak pasangi munyuk ngombe. Munyuk ngombe niku piye? Munyuk ki kerah, ngombe mik dipasangi keramik wong ayu. Kene kene kene. Aduh, sampun ngaten Kowe menika. dadi siji. Kok sik ta? Aku mah, aku ki megah. Kae lho Mbak Ayu ku sing ijik empuk ngono lho. Ketok empuk Jan. kowe. Ora, iki jenengan nek kalih kula mengke ming boros. Dadi kula kan makme ping akeh. Dadi nek nika ming sithik dadi jenengan kok saged penak nek kalih nika. Nek kalih kula mengke boros. Karo sedulure kok. Lah iki kaya ngene mosok dijodohke aku. Mbok jenengan gadah pengilon mboten ta? Aku eneng pengilon tak pecahi. Sebabe Kok dipecahi ngopo? Aku angger ngilo malah gila dhewe. Wis ta. Mula. Sik. Hop. Iki dayune kok malah dekem iki piye? Dayun bapakne Tulkiem kae cegaten men aja mlayu. Sing setunggal iki kula napa? Weh lale ngawer. Panjenengan niku nek sampun dahar, nggih sampun ngunjuk to wau. Kirang napa melih? Kowe njaluk apa? Dadi garwane Adipati Minak Jingga kepengin sega mingkari aba, kepengin lawuh mingkari dawuh, kowe kepengin tempe mingkari ngawe, kowe kepengin susu mingkari mencu. Mula manuta karo aku ya wong ayu. Kepengin susu kari ngapa? Cucu. Cucu. Mecu susune sapa? Eh? Kok sik ta? Iki tengene mbok rasa ngono iki ngapa lho? Engko nek nganggo sikil lele. Ya aja ta. Nek sikil ora pas sikil. Nah, kuwi wae. Ayo iki arep ngapa iki? Duh, Kanjeng Adipati mbok sampun ngaten menika. Wah, jan Malah kaya angkrek. punten dalem sewu. Kene-kene wong ayu kene. Mbok sampun ngrangkul-ngrangkul. Gegermu anget ki mesti ndroke akeh. Wis kuwi wae. Wes. Kok gelem to ayu yo. Wah, ya moh kok jur. Ngene wong ayu, tak upamake. Kados pundi? Tresnaku kelawan sliramu kaya dene banyu kelawan telese. Aku banyu kowe telese. Yen kowe geni aku panase, yen kowe anglo aku cerete. Hah? Yen kowe jaran, aku sing nu kok kepakan wong ayu. Mbak. Manut, kowe lungguh wae dayun. Lungguh ayun. Kowe entuk 100, lungguh wae ora apa-apa. Kanjeng Adipati Minak Jingga, Apa wong ayu? kula aturi emut. Aku ora semaput. Kok kon emut? Emut. Sing kon ngemut apa? Iki kepiye to? Emut. Eleng, Kelingan. Aku ki kelingan karo sliramu. Wong kok sejagat ayune dinggoni ijen. Bathukmu endah atose wong ayu. Manuta wong ayu. Nek bathuk empuk iki jenenge du bathuk. Oh iya. Muni bathuk kok mripate mung ngisor kuwi. Iki ki astane menika mbok ampun kemlawi. Aku ki calon garwamu. Aku ki calon bojomu. Mula manuta karo aku. Kowe aja ngeyel wong ayu. Kok nginceng kono terus saiki? Sajake wis kompak karo kowe kok. Iya, Lah, piye to kok kono kompak? maju kene kene ndodok. Lah nek aku meneng wae kok kena. Aku no masa aku mah kaya ngepaske kono kene dadi. Ya ora, ben ora kena kok. Apa kowe wis tau kena? Kene kene lemu kuru dadi siji. Lemu kuru ki padha wae. Wong sing kanggo ya ming sethithik. Maksude piye? Kanjeng Adipati kok trocoh banget. Trocoh wong udan. Sik to, aku minggir dulu ya, saya mau lewat ya. Iya, Jangan. wong ayu. Kowe lewat kok ngreget ya tenan kowe. Wah, kuwi wae kandhane kuwi wae kok. Mbak, nek kuwi gedhe ngono aja ngono. Oh, sajake dalange kulino kuwi. Kulino karo sing gedhe mesti. Ora nek pawane. Kowe iki penonton, aja melu-melu. Aku kemropoke. Kok aku kon ngene? Apa aku dalang wayang golek anggepmu? Mbok yo ngewangi kula apa piye ngono? Ora sah diwangi kok ndak rampung. Sesuk kalungmu ora mung semono kuwi, tak tukoke sing bobote 3 kental. Aduh nek 3 kental. Suwengmu ya 3 kental, gelangmu 3 kental. Men kowe lempoh nganggo penganggut wong ayu. Nek kuwi jenenge ora tresno. Kae. Sing No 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 no. Duduk, duduk, duduk. Blutik, blutik. Duduk. Aku kudu kirik lho. Kasih ta. Sapa sing ngarani ora aku ora ngarani kuwi. Manuta. Aja. Aja ngono kuwi ta, aku dadi marake piye ngono lho. Iki minak jinggo keceblok. Kok sik ta Kanjeng Adipati, panjenengan menika pengen apa? Kepengin tok ladeni wong ayu. Tenang. Sampun to? Kowe kepengin duwe anak pira tak turuti. Kok maksudnya anak piye ta? Sesuk tak jak piknik, kowe tak jak nonton banjir. Aja kuwatir. Piknik kene. Engko tak grawuk liyane. Nyah. Ora ngono. Kok aja iki ora kuat. Dadi ming mandek nang kene. Kanjeng Adipati. Kene iki ora kuat kok le arep. Kanjeng Adipati. Endi sing ngundang aku? Kula. Tuwa budhek. Menika mbok ya rumangsa. Apa wong ayu? Panjenengan sampun midhangetaken mirengke kemawon sampun mboten cetha ta? Mbok injih sampun. Alah teko muni budhek. Iki arep nang ndi iki? Dayon duduk dayon. Sepira? Sepo lorong. Eh, ilate iki kenging napa ta menika? Loronge nora tresna. Mbok ya diwaneni ngono lho diajak. Aja wong iki iso berkibar ngono. Lho iki. Kowe aja ngajani elek wong ayu. Kowe ki ayu kudu lahir tumusing batin. Wong tresna menika mboten saged dipun peksa. Aku ora meksa, dipeksa karo ora. Rasane padha wae manut. Kanjeng Adipati. Manut sun pundhut. Niku wau. Ayo yayi barang. Kowe aja kaya pitik. Lah, ngapa? Duyak mlayu-mlayu. Ning anggere kesel, gek gedebek. Padake pitik. Iki iki kula menika kalian Mbak. Manetra kocak. Apa ta? Lendre. Iki lho, iki lho. Wong mlaku wae ora jejeg kok le ngudung wae. Aku nek mlaku ora jejeg, ning nek bubuk malah jejeg. Nek mlaku ora jejeg, nek bubuk. Maksude piye lho? Ora duwe maksud apa-apa. Rene ya. Dene ya wis menggeh pindho. Pengen tak sunati meneh ta? Aja kaya ngono. Saiki sunat kuwi ora nganggo kuwi. Sunat ki jamane wis kemajuan. Umbah-umbah we nganggo mesin. Ngliwet nganggo mesin. Saiki supit ya nganggo mesin. Kok kok iso? Bentuke kaya helm. Terus Bolongane pirang-pirang. Miturut gedhe cilike sing arep disupiti. Njuk piye carane? Kabeh diundang dilebokke slep-slep-slep. Apane sing dilebokke? Sing arep disupit saklar diuripke, metu ngono wis joko. Ning tangga kono sing konslet. Terus Dinggo percobaan metu kintek. Panjenengan niku panjenengan menika mbok ampun ngaten niku to Kanjenge. Manut wong ayu. Kok manut-manut? Kula menika mboten tresna kalian panjenengan lho. Sesuk tak gawa nang rumah sakit Singapura dioperasi plastik wis wong ayu manut. Apane kok dioperasi menika? Kowe ora usah melu, mengko ndak kleru. Le operasi, tanggaku wis tau operasi plastik, wong wedok ngono ki kleru. Klentunipun? Nek wong wedok kuwi operasi plastik iki ditetel kulite saka kene iki munggah rut. Oh. Bareng rampung kok duwe brengos. Kene wong ayu manut. Hei, maksudnya duwe brengos piye? Ginake ginake. Ginake, Mbak. Hei, nek kuwi nek wedok, nek lanang Lanang kuwi wis tau yo nang. piye? Kleru, ilang tangane siji. Terus Ning kleru, klerune. kudune rak tangan tengen diganti, ki tengene kleru, kleru tangan kiwa. Terus Dadi wong wedok ku mau arep mangan kudune rak dijejelke kene. Terus? Ning gandeng kleru tangan kiwa ora dijejelke kene. jejelke ngendi? Segone ngono diguwangi. Udu, aku ngerti iki. Awak minak jinggo kok jenes. Aja kaya tekan ngendi. Tekan butuh. Manut sun pun. Pasar malam iki. Ayo yayi barang mati. Kowe aja kaya Mbok ijik kampung. Pas to nek karo kowe iki pas yo Piye yo. to kok pas piye to Lah iso diajak? iso ndine bareng ngene bareng ngene Aku bareng. ki ora kok ngepaske ning aku. apa apa kowe kepengin? Ayo. Ora, ora, ora pengen kae wae kae. Empuk iki lho. Wis tau jajal apa piye? Kelapa. Weto karo poyengan. Cik kula Kowe Kanjeng dadi siji Adipati. kene tak kandhani wong ayu. Kados pundi? Kados pundi? Kene wong ayu. Kene wong ayu. Punten dalem sewu injih Kanjeng. Kira jenengan ngendi? Kene Parang kula matur inggih Kanjeng. kepiye wong ayu? Mbok bilih mila kula dipun kurung menika badhe panjenengan pundhut garwa. Heeh wong ayu. Nanging dereng sak menika kula sagah ngladosi panjenengan injih Kanjeng. Kapan wong ayu? Injih benjang sedasa taun malih. Apa nek 10 tahun ki? Apa? Mbok yo 50 tahun sisan. Kowe iki tegese ngopo lho wong ayu? Kowe iki jenenge ora Mboten semaya. ngaten menika injih. Semaya ngono lho diajeng. Ya, Semaya. Nggih, kula purun ning mboten sak menika Kanjeng. Kapan wong ayu? Nggih, paling ora nggih sesuk sore. Tenan wong ayu. Kok sesuk sore piye to? Tenan wong ayu. Mbok, yo yo yo. Sesuk sore wae cepet. Aku kondur ning kadipaten. Ngaten. Sesuk aku rawuh rene. Kowe kudu gelem ngladeni karo pon kakang wong ayu. Yen kowe ora gelem ngladeni, tak tugel gulumu wong ayu. Injih, benjang sonten kula paringi apa jenenge? Inah. Inah. Dayun bapake Bantul Kiyem. Ayo derekno, aku kondur ana kadipaten sesuk aku rawuh rene.